ngerti les. Ayo. Pak Eko ning ndi to? Pak Wandi, Pak Eko. Ning apa sliramu tega? Ninggal aku apa timbok tuwa? Mentahe mawon. Ya habis iki napa? Dilanjutkan apa? Ya. Pak RT. Penak apa? Pak RT. Neng apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa. Ibu-ibu lagunya apa? Ibu nanti lagunya. Ibu-ibu awar-awar yuk. Di sini aja kak. Coba
suci aku bisa bukti. Yuk langsung diaturke bojo loro ya KPP Arimbi. Komplek. Lagune napa monggo? Partai Agil. Sewindu suwe lawase melu pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah mong kangen sliramu. Ibu sekalian kan nyanyi nggih? Ibu sekalian nggih? Bu Haji, ayo monggo Bu Haji. Ayo. Kali ibu itu kersane gayeng. Ayo. Aja sepeng lawon kagus rasaku ikirang karayu ora suwe kono bali iso sumaning ana ing sisih yo saya muda jane apal. Anjing. Nek gareng ketemu ning Mindul dadi anu grogi. Iya. Wong welelek kok kaya ngono ya. Lah wong dadi kaya anu bodi niki sira enek babar belas. Khususnya wonten sembah nuwun berkah barokah Pak Yanto sehat-sehat pokoke. Usahane
martabak 88 nggih tambah berkah cabangnya ada di mana-mana. Amin. Insyaallah anu bar umroh. Bar umroh ke anak buah insyaallah mendek nah lain kali nanti umroh lagi. Anjir. Aja sebelang Dek Wiwin masih didukung sepenuhnya dulur-dulur sedaya. Mbak Lusmini, Mbak Mardia, Mbak Nisayu, oh, seneng ngene iki lho, Kak. Ngene aku sih jalalila. Saweran. Jalalila Pak Yanto. Umbah-umbah sabune wangi kadon munggah anak etang. Aduh,